Halo Cah, iki mau ceritane iki tangi turu. Kayak urung duwe pakan wedhus, kayak iki cuacane mendung ape udan. Iki aku ape golek ramban iki. Lokasine Tegalan iki nang buritan omah Cah. Iki rada adoh iki mlakune lewat gang iki. Iki mau ape gawe soronge digawe nyelip pakan pitik. Akhire eleh mlaku ae disungki. Ape gawe montor ya awang-awangen eleh mlaku ae karo ben sehat iki sikile. Soale sawi ra tau mlaku adoh lho. Montor lek mbiyen jaman sik urung duwe montor mbiyen iki nyunggi apa yo adohe ndak umum cah. Iso enek sekilo rong kilo golek ramban ngarit barang ngono kuwi cilikan kuwi. Semenjak duwe montor lho ngalem. Nendi-nendi iki gawe montor intik titik nang toko ngono kuwi lho. Numpak motor. Dadi nang awak iki malah gak sehat lek ngono kuwi. Iki karo ben sehat iki lemesne apane sikile bene gak montoran ae digawe mlaku barang ngono ya. Iki malah cethuk makmin iki ning Tegalan Buritan iki nyapo iki. Ketoke panen sawi cah iki karo Mbah Simul iki. Wong loro iki berdua ya. Mbuh iki utek apa? Panen Makmin, lah rambat. Heeh. Kalau Makmin panen anu lho. Wonge panen sawi. Dadah Makmin. Dadah, dadah. Dadah sik. Eh, Sawine layan harus suket jereke. Lek ramban ngene lho, Cah. Kene nek wong lipat ra iki. Daripada digasak sik ae, sik ini. Niki lho urip ning desa iki open. Anu wedhus. Dadi lek sore iki ngene iki ngarit. Mbek ramban. Nah, iki nih anu iki. Ini Makmin iki. Saya toh. Iki nyolong iki. Pageran. Karo diresiki. Ngene oh. Tukang ngarit lawas iki aku ya. Ini. Kan uang. Biasane iki iki wis enek sing nyopet. Nek mene ndang tak babat. Iki jenenge telo Papua iki. Suweneng iki pertumbahane cepet iki. Iki pakan wedhus iki. Wedhus telu ya. Anu lho. Gawe ning kabun golek panganan dhewe. Repotne wong. Iki sing pinggir dalan nih. Ini aja ndang-ndangi wong tek nih sik. Lek neng daerahmu enek ra cah iki telo Papua ini. Godhonge ngene iki lho. Telo Papua iki modele. Iki pertumbahane cepet lek neng kene di Rambanan Dre. Mbah asal usule iki teko ndi iki?
Iki lek nandur maratuwa iki. Tak entekne iki. Ranti wedhus kok masa arep pakane anake. Anturne suket iki. Iki mantune garek babati jatahe ngrusak iki. Hmm. Cuacane ndak menentu, mendang mendung. Mau dan isuk jam piro we 11. Terus panas neh. Iki mau yo mendung neh iki mangane ndang golek ramban. Sik 4:30 ya wis anu mendung neh. Engko selakne acara undangan tahlil. Iki pare-parean iki. Mbuh doyan ora kok dikatut nih. Iki kae sekitar pirang wulan ya. Nek babat iki. Sekitar sak wulan sakmene. Karo diresiki sore-sore. Ini merambat-rambat ini ganggu pertumbuhan nih. Jane iki ora wayahe. Tapi wis anu pepet tok. Campuri iki ae pagerane wong iki. Iki jenenge penelitian iki nggih kembangan lek jaman cilik aku sekitar tahun piro ya cilik aku. Anu 2004 paling. Iki nandur ngene iki nggih pager. Di kembangan penelitiane ngene mu jenenge apa dah? Ini iki lho kembangnya nek mentol-mentole ini lho. Ini iki. Iki biasanya kan di pasaran cah cilik-cilik tuh. Saya canggehi. Iki wedhus kadang yo doyan. Oh lek ngarep iki wis ora usah pilah-pilih. Yuk. Nek rine. Niki untuk penelitian iki sing iki. Mosok penelitian nek rine. Jane yo penelitian, tapi nek rine penelitian. Penelitian alas ya. Soalnya rine. Iki pagere wong-wong. Apa ya? Tengah nyolong. Nek wong ya. Iki ndek dulure sih. Tak sendiri. Oke. Saya apa? Sentuh tak. Entar bolo. Sore ya. Kuat nyunggi ora iki. Ranggo motor marah iki. Kali ini rumput Jepang. Bismillah. Kayak bang tani tenanan nih.
lek ora tau mlaku adoh terus nyunggi ngene iki ya teklok lho ning sikil masane cah. Marai wis kadung aleman, kadung kulino nendi-nendi numpak motor. Aku pisane ning Baon iki kan ya numpak motor padahal mbiyen iku saurunge duwe motor elek nggih ngarit ngono iku lho ya mlaku. Iki malih nyunggi eleh teko ngarepan omah ngono kuwi lho wis teklok rasane jenen. Mlaku tok asline ya wis kesel iki nyunggi sakmene pisan. Ya malah tambah teklok sikile. Kadung aleman. Lek ora dilatih ngene iki suwi-suwi penyakit teko. Ya carane ya ngene iki arang kading ya digawe rodok lemes sikile ngene mlakok-lakokne ngene iki ae. Padahal jarake kok ngomah sampai Komburitan lek golek rambat iki lho. Paling sekitar 150 meter dah. Lah ora 200 meter iki. Ngono kok ya wis krasa kesel ngono. Wong lek ngaleman iki wis ngene iki. Ngopeni wedhus 3 wis eleh ngalem. Padahal maune aku iki ngopeni sapi 6 iki lho, kaya ndak leren. Apa ya mergo umure ya wis nyelot tambah tuwek iki ya. Malih rodok nganu iki. Kekuatan iki suda ngono lho paling. Karena faktor usia paling. Jane urung tuwek-tuwek 6 35 ya wis tuwek 6 to jane. Halo. Kene sik, gawe motor.